Karo sapa? Oke, duet Kyai Kakung karo Kyai Putri. Ya. Sapa sing kepareng arep dueti? Ayo sing ngerbab. Ya. Ayo ngadeg ora sembodo ngebasi oleh akeh to kowe. Cilaka ora. Ha iki sing ra mangkat wae pira wae? Oh 5. 5 nek ping sak yuta 5 yuta lho kowe. Urung turane nggone dalange. Ayo jumeneng ora merna-merna iki. Ya jumeneng iso jumeneng ora? Ceket-ceket. Parani digandeng Din, parani. Oh, kok kaya wong ra weruh digandeng. Iki susah ngadeg dhewe kok. Parani, kei guthik. Men ngene iki. Benake sik jarike. Ngopo? Iki peneruse pelawak Junedi. Dalu, Pak. Ora, mbok ora. Iya. Arep duet apa ning aku mah lho nek lagune duet ki maksudku satu lagu engko le bawa wong loro gendi-genten. Nggih. Upamane kaya Kadung Tresna bawani wong loro, upamane kaya apa jenenge Setya Tuhu bawani wong loro. Ngono kuwi. Nek duet apa Rondo Kempling mayar. Ndas mundi Bayu, ndasmu nendi? Ndak pundi kok ndasmu ndi? Yen memajang among karo janor kuning Tunduk gendung. Ora ditambahi tundung gendung kok ya. Kembang. Ayo, Nes. kembang wae weton Kono sing matho. Ya udune ya nganu kekompakan. Mbok matho sinur mesti. Yoga paling milenial ya sih. Anu jenenge pembonangku penerus kuwi. Ya. Milenial tenang. Ha piye fotoe ngene iki? Iki maksudnya apa drijine ini? Pacitan. Ora sembodo wis anak-anak bareng. Ya. Pacitan servis Tambahan meneh saiki. Nek biasane iki nek ngono tok. Nek. Iya. Mesti susu butek. Sopo? Denko. Panas. Ayo. Ayo. Sapa iki? Kula, Pak. Ya, ayo. Panas udan
Urut saka Anting, Parikan dusune Kranggan, Murti Gading, Sanden, Sleman. Bantul. Konjur diurutke SS terus Sleman. Ya. Ya, batine oke kok ya. Yeah. Mangan-mangan. Apa? Mangan-mangan. Mangan-mangan terus. Lawuhe cuyu. Coro. Cuyu. Cuyu iki apa? Yuyuhe lho sing metu capite lho Pak Di ireng-ireng. Oh. Yuyu kepiting. Kepiting. Oh, yuyu kepiting. Lobster. Ah iya. Yuyu. Yuyu sing kepiting cilik karo sing gremet-gremet ning kali ya lho. Lah iya wis ngerti. Kok lobster lho, lobster Ora, aku doyan yuyu ye. Ora. Ya ora kok mangan lawuhe yuyu ora. Tahu ya iso tiboku. Apa ya wong yu kok rahayu kok engko. Malah wis dibedhekke. Ora tiboku iku ora kudu yu. Hu ya iso, mu ya iso. Sik lawuhe tahu. Dusun Kranggan mugi rahayu ngono ta. Ha tiboku ya ora apa-apa kok kudu tiba yu. Lho, bene apik. Oh ya wis sakarepmu wis. Wes berarti wis dibedhek Pak Di. Ya wis jajare. Iya, ora apa-apa ting ya. Ya. Kenalan Kalih sindene kali sindene terus mugi warga Kranggan heeh lancar rezekine. apik kuwi lancar amin ibu-ibu kabeh do muni amin ki rezekine lancar kabeh iya jejere yo Agnes Nonton sinden Wayu Wayu apa Ayu Wayu oh maksudnya Wayu aku ngene saka njaba Wayu ya mulai yo sindane sing telekuk kok ting telekuk Wayu pisan ya diinget nah terus artine mugi warga Kranggan Murti Gading Sanden tansah bersatu ya guyub rukun bersatu jejere Elisa yo aku edan wis ngakoni dhewe saiki ora katokan loh aku nganggo jarik maksudnya iya masuk yo nyanyi dan nganggo katok ya ora itu kaya nganggo katok ki ning disko surat di disko mugi warga Kranggan tansah lumintu karaharja ya matur suwun ayo Tin sukses aku sukses piye sukses le gawe julukan Tatin budek ki sukses ngerdeke nyekelme ki sukses yo Mas Keswan. Waduh, ditambahi apa piye kowe nyebutne? Gleleng bocahe. Mugi warga Kranggan sami sehat-sehat awake. Sami sehat. Wah, kuwi nggone neti kuwi. Napa? Aku sami sehat-sehat awake iki nggone neti kuwi. Berarti rentok iki. Ya ora apa-apa wis engko dhek bingung lenyek anu golek parikan. Dek siji binerkan Gusti, loro sehat-sehat awake. Iya. Bagya mulya. Ayo. menyang Sleman golek welut Lucu lho iki. Anjuk welut Bantul karo welut Sleman ki bedane apa? lah pengen ning Sleman kok ya Ora maksude ki amin golek welute kok dadak ning Sleman. Kene iki nek gelem golek welut ya gedhe-gedhe.
Werna-werna sawahe dhewe-dhewe, welute gedhe-gedhe. Ah, kuwi digawe parikan ape lho nek senggakan. Sawahe jembar-jembar saiki diganti. Sawahe jembar-jembar, welute gedhe-gedhe. Ya ora. Ya terus Sedaya warga Kranggan tansah cancut gumregut. jejere cancut gumregut. Ya iki. Bagya Mulya. Ya ya. Senengane mbedheki, Pak. Heeh, aku senengane mbedheki kok aku. Mesti tak. Ayo ora. Aku durung mangan. Lho mesakake. Pun maem dereng. Terus Awakku dadi lungkrah. Padha aku ya sok lumrah. Mugi desa Kranggan tansah gemah ripah. Nah, jejere. Ya. Aku gelo. Ora wis-wis. Ya. Bocahe kelegan. Wah, modal ora kowe. Nyemoni sing lanang mesa. Bocahe kelegan iso ngetoprak. Mau bengi toprakan. Tenan. Ben Terus seneng. lah iya. Ya ora apa-apa gawe senenge bojo ki Nggih. termasuk ibadah. Iya. Mugi warga Kranggan Heeh. antuk kabegjan. Ya ora apa-apa. Ya terakhir yo. Aku Kang Senan Wah. karo sing bonang. Wah. Kang Senan foto apa piye? Mugi dusun Kranggan Heeh. saya berkembang. Saya berkembang, sing bonang dadi berkembang. Ya. Yo. Panas udan tiba sapa iki mau? Ya. Panas udan panas aling-aling caping gunung. Ya. Misowa. Suarane sing gedhe, ngirit swara lek nyambut gawe isih suwe, ayo. Suara gedhe, suara bas kabeh. 1 2 3 ya. Misowa. Kok medeni ya? Caping gunung. Ya ben nggo hiburan. Iya. Padha ngakep me kabeh. Nadyan. Suara gedhe. Aja kuwi sinden kok suara gedhe. Nadyan wadon. Sinden iki kok lakon sih. Terus Sarta. Sarata lanang. Kok sinden kok ora konsisten iki piye? Lah iya, kok nyuara gedhe ra gelem, moko dhek njaluk gedhe. Enom. Ayo kowe sing njaluk swara gedhe penabuh ki sinden kok. Ana sing ngusul sekali gironge swara gedhe, Pak. Oh ya, aku ya manut dadi iso dilokke nek kok nyuara gedhe ra gelem nek njaluk gedhe. Iya. Nek cilik dipaido. Apain? Enoman.
inumane banyu Apa ini? Mangga, ya. Ayo, Pras. dek jaman berjuang jor kelingan Yo jare
tumpak ya ana. Iya, ya ora mokal bendina nabuh. Ha iya. Arang-arang le nabuhno ya ora gathuk babar blas. Iya. Nana tak tung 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 tang tung tung tang dong lung dong dadang dang tung tak dadah. Wah. Nyenengke. Aku ora teko seneng. Oh. Mergo ora langsung aku dadi aku ora teko seneng. Iya. Ngono ya, Mak. Matur sembah nuwun ki mau jenenge lelagon ya kuwi apa jenenge caping gunung wis diaturake. Nadyan mung caping gunung ning iki merupakan sesuatu pengikat. Iya. Pengikat apa? Pengikat caping. Iya. Ya matur sembah nuwun. Mujudake sewijining kerukunan lan persatuan. Iya. Ayo diaturake sak banjure. Monggo rujak pamunan kedua iki rujak jeruk enak. Oh iya diaturake keri rujak jeruk. Iya. Keri sikik rujak jeruk. Ya. Saiki sapa sing arep diaturi supaya jumeneng? Ayo, aku arep nyoba anakku wedok Anting Lambangse ning anu ora nembang cara Banyuwangen, ora nembang cara Madura, nembang cara Jawa. Ya. Ngono ya. Ayo, jumeneng, yo. Piye, Pakde? Ora piye-piye, Nok. Cah, ayo. Pakde terus. Wis tak kon muni apa Mas. Iya, rupaku ya ora pati tuwa banget ngono. Podha Pakde ora. Kuwi jarikan piye kuwi? Jarikan kok jonjing kaya ngono. Sijine Benisis. Benisis. Oh, lah caitan ora. Le narik ora banget kok malah mlotrok. Jawa, Pakde. Jawa. Apa iki? Ayo langgam ya kena engko mlebu dangdut ya ora apa-apa. Ya tak ngrungu cengkokmu sing Jawa, Ting. Apa? Sing santai wae, ora usah dadak perlu sing werna-werna. Kadung tresna ana, jenang gula ana. Apa jenenge iki memanikku ana, manike kanca-kanca ya ana. Ya. Apa? Ya? Gua kuncari lagu apa? Anu, Suwindu. Ya, Suwindu. Suwindu ki apa lagu apa kuwi? Oh, anu Apa? Kok kartonyo ana jenang gula wae? Ya, di jenang gula dibawani. Ya. Bawani apa? Jenang gula. Ya, Asmarandan atau Pakde? Ya. Wis. Mangga. Ki piye to iki? Lah piye wong arep nyuwara kok malah bingung. Engko meneng wae malah sing metu mburi. Ngono. Ya. Gegarane ngono. Gegarane wong akrabe ya, pancen bocah iki nek nyuwara dimatke dadi jarake rada suwe. Ya. Tutu ngangsur amung kok ngang aneh to cengkoke lah diseneni ra Pakde? Ora apa-apa kuwi iki kreativitasmu bercengkok ora masalah. Sampean lho nek diseneni ya. Heeh. Sing nyeneni sapa? Bawi tane
Lusut, luput, lusut. lusut ki jane basa Jawa udu to, Nak? Ya basa Jawa ming daerah-daerah. Aku sok ngerti wong Bandem apa lu. Wah, lusut. Waduh. Luput apa lusut sing bener? Ya lusut ya kena, luput ya kena. Ora kena disalahke ngono iki. Ora kena dialek. Luput Sitok Pisan. Lho tau marahin guyu. Aku ora. ngomong Lah aku ki nyocoke basa Jawa ki ana sing siji, ana sing pisan, ana sing sitok. Lho, kan basa Jawa ki begitu kaya sekali lho, luar biasa lho. Iya ya Pak De ya. Basa Indonesia ki siji ya ming satu tok. Oh, nek basa Jawa ki siji iso, pisan iso, sitok iso. Lho, pirang-pirang to? Iya. Tibae warna-warna, tiba, kejlunguk, klekaran, gegledak, delosor. Iya. Nah, kerungkap. Pirang-pirang lho, Nak. Iya. Mula ya aja sok ngalekke basa Jawa ora kok cah saiki. Basa Jawa lali, cah cilik umur 5 tahun ora ono sing nyeluk bapak kabeh. Papa. Ayah. Ayah dari mana? Keruk Wedi. Iya. Alah. Nek ora diundang ayah isin karo tangga teparone. Iya. Saiki karang ya ngono kuwi lho nek sing tak mau ndikane bapak sing pidato terakhir mau. Tata kramane bocah saiki kudu dijaga, ora apa-apa liwat HP, apa-apa liwat HP, pamit wong tuane dolan liwat HP. HP iki ya pancen dienggo alat komunikasi ning tata krama iku kudu salim karo bapak ibune. Pak, kula ajeng mriko kalih rencang-rencang, cium tangan ayah ibunya itu bagus. Apa-apa aku wis lunga lho, Pak, liwat HP. Lho ra edan kok. Iya. Ngono ya, Mak. Iya, kaya-kaya ayah karo ibu. Mama? Ma? Nek ana tamu malah, "Ma, tamu, ma, tamu." Ayo. Malah matane mbokne dimatak-matak. Ya. Loh, mama kok mamah papa? Terus papane muni, "Ini ndak di mamah, Ngger." Ya, terus, Ting. luput pisan Kena pisan. kena pisan Yen gampang yen gampang luwe luweh punjul turah Lho, iya. bocah iki suarane gampang ya terus no. Aduh boh keselak apa rokok ki anggere ngenehi marai keselak Iya. yen angel Sepiro? angel ka angel langkung Ngapa? ayo tirokno kok ngopo Tak kira nek arep pamer cengkok. ora pamer iki tak andani cengkok Diajari Pak De. heeh langkung ho kuwi jenenge cengkok sendal pancing Iya. Piye Pak De? sendal pancing langkung baca iso Jajar ya. heeh la
tan kena Tan kena ti numbas arto weh bocah iki jan nyolok iya wah apik tenan jos tenan suarane ya eh jenengku ora dibandem sing ngendang kowe lah sing nek marahin jenengan ya sing kendang rawani bandem ya ora ya iso dibandem tenan kowe iki arep mlebu sok kapan iya api ya jenengku ya Cih. ayo Lah Mbak Elisa guyang-guyu. ayo rasa gagas mburi sinden ki aja dikulinake gagas kancane iya jeneng kala kowe ojo lali marang kowe iki cengkak iki lho nak iya res
genting, nek genting. Nggih. Anting. Ya, Klanting. glandeng ki panganan. Ora ngawur. Iya, Teng. Ya. Ayo kodang kala cuk lan wis ana lagu liyane daerah liyane urung? Pun. Apa lagu apa? Madura. Lagune apa kuwi? Tanduk Majeng. Apa? Tanduk Majeng. Tak. Banyuwangi Cengkir Gading. Terus? Terus apa meneh kok terus sih Madura tanduk. Aku iki jare dadi sinden etnis di berbagai daerah. Ya kudu ngapalke lagu Nusa Tenggara, lagu Sumatera, Kalimantan. Sumatera ngertos kula. Apa? Pop tapi. Sing nganggo gamelan kok dipopke. Yo gak iso. Gak iso ya wis. Gak iso. Ya wis matur suwun Mbak Anting. Iso gawe panglipur penggali emas kesuwen. Ayo. Ya, dibacutake gentenan sapa? Ayo Tin, gentenan ta Tin. Ya, Jumeneng. ya. Ngolet sik. Ahe. Kowe iki ora entuk nesu. Kowe iki dadi julukan anyar kok ya. Engko sapa ngerti ditulis nang papan kae kanthi bintang tamu Sinden Tatin Hai Lestari. Iku meng mergo jenengan kuwi lho. Ayo ora apa ora. Aku ki akeh kok mentenarkan seseorang ki akeh kok. Iya. Prastiwi kae dadi SpongeBob. Ya. Prastiwi dalam kurung SpongeBob. Ya, spom kok stong. SpongeBob. Kowe iso dadi ngono kuwi malah terkenal. Lah kowe iki ora ming nang kene lho. Ora ming nang kene. Wingi nang Bontang kowe ditakokke lho. Lho Pak Sino, Tatin hae mboten tumut to. Aku yo Mas Wan mboten hae tumut aku ya. Sinten e? Oh, oke wong kono. Iya, ditakokke. Saking dene lemu Napa? budek kuwi dadine. Ora ya. Nah, Jane iya. ya. Yo nyanyi apa? Ya, nembang apa? Duet mboten. Heh? Hai. Duet mboten. Duet karo sapa? Kira. Oke. Oh, duet Kyai Kakung karo Kyai Putri. Ya. Sapa sing kepareng arep dueti? Ayo sing ngerbab. Ya. Ayo ngadeg ora sembodo ngebasi oleh akeh ta kowe. Cilok ora. Ha iki sing ra mangkat wae pira wae? Oh 5. 5 nek peng sak yuta 5 yuta lho kowe. Urung turane nggone dalange. Ayo jumeneng ora merna-merna iki. Ya jumeneng iso jumeneng ora? Ceket-ceket. Parani digandeng Din, parani. Oh, kok kaya wong ora weruh digandeng. Iki susah ngadeg dhewe kok. Parani, kei gutik. Men ngene iki. Benake sik jarike. Ngopo? Iki peneruse pelawak Junedi. Kita luar. Ora, mbok ora. Iya. Arep duet apa ning aku mah lho nek lagune duet ki maksudku satu lagu engko le bawa wong loro genti-genten. Nggih. Upamane kaya Kadung Tresna bawani wong loro, upamane kaya apa jenenge Setya Tuhu bawani wong loro. Ngono kuwi. Nek duet apa Rondo Kempling mayar. Ndas mundi Bayu, ndasmu nendi. Ndak pundi kok ndas mundi. Alon-alon. Ya. Lah apa? Ya apa panjalukmu ki? Kacek.
Mekaten injih to Kang Mas. Panjenengan ajeng nyuwun menapa to Kang Mas? Nyuwun patimu. Wow. Kadosipun panjenengan rumiyin ingkang modar. Apa stop. Ayo, Yo, njaluk apa? Lah apa? Nyuwun apa Cahyo? Dibawane. Bawa apa? Apa sih sing kira-kira kono ora iso. Dadi kudu iso mirang-mirangke kono. Ora nyanyi. Ayo. Lah apa sing kowe iso wae? Oh, Po, ndang muni. nyidam sari ya kena. Emang nyidam sari wae rasa nanggap wayang. Ngrungokke wong ngarit kan karo upama sih. Tapi Banyu langit. kan wae po. Gudeg Jogja wae piye? Aja. Ya apa ya? Serius. Lah ya aku manut panjenengan ningsun Kang Mas. Napa Pak Seno? Apa terserah nyingkar nyingkur. Gubuk asmara. Gubuk. Kuwi rak nggonmu mbiyen to. Gone sinten? Ya kali jenengan. Pak gede Parangtritis munggah cilik-cilik. Wis sadar ora e? Hah? Aku biyen ngawal. Ya enggak apa. Nyingkar nyingkur. Nyingkar. Kole nyingkar-nyingkur. Ayo. Oh, Parangtritis munggah ngopo? Ana gunung. Ana gunung? Gunung. Terus? Ya wis gunung-gunung kuwi. Tek ana pake kan lho. Ayo. Ayo Ya diwiti. wis sikekno. Cakepane diajari ya. Nyingkar nyingkur. Mas Keswan iki kejaba ngrawit ya kadang kala sok disuwun bintang tamu. Oh iya. Iki nek nyuwarake manuk pinter banget lho. Nama gadah manuk to, Pak? Oh, ora ngerti kok. Suara jalan. Mbak unekke manuke. Sesuk. Tak ngerti aku manuk. Sok. Sesuk. Wiwit Ora sacekelan cagak. tane nyingkar. Keng napa tekang Mas? Nek mbok mules niku mbok wau mboten sampun nggah riyen ngono lho. Masuk angin. Oh diajak. Coba to karo ana. Engkang pundi? Kang ngarep napa mburi? Ya semanut sak kelasmu cendi. Kira-kira piye? Ora piye-piye gak wis gak. Kowe ngapa? Wiwit tane nyingkar nyingkur. Kecengkok apa e? Aku ki karepku arep gregel kaya ibu-ibu lho ra iso. Ora. Ya, coba. Lah iki cocok iki padha-padha rasa gregel ra. Rasa. Ya gregel ki nak. Lingsem yen ke mutan Neno. lelampahan kang wuri
Terus aku piyai kakung nek ketemu kancane kok sing ditakokke sing ora ana. Iya. Lah pripun to? Apa keswan kuwi? Takok pripun? Iki ning Jakarta ketemu kancane lawas iki. Nggih. Kowe lah, kowe to Mas. Wah, suwe ra ketemu. Ndek obat kuat ora? Masa langsung enten niku? Mbah. Lah arep dinggo ngapa to, Mas? Golek mulai ben kuat lho. Lah apa wis ora Aku kan kuat? bladekan terus to, Mbak. Oh. Yo staminane ben jos. Wong melek kok ngene tangane. Ya kan kuat. Melek kan ya mripate to ditangane. Kalau bojone lambene saka puteran radio kowe. Wis ngene iki San. Nek wis wani maju ya aja gagas ya. Ora tak gagas. Ngono kuwi. Anggap wae aku ora ndek bojo, ngono ta. Kowe sendiri. Aku ora omong. Sabar, sabar. Ya resiko dadi bojo artis ngene iki lho. Iya. Ya dirampunge. Tresno tulus. Ayo. Lah aku bar lho. Hah? Bar. Bar. Ya wis. Piye to lah aku Ya bar. maksudnya aku genti ngono lho. Iya, Dendengane lek. Ora suno. Sesuk nek tampa nanggap mayang tak suluk. Dalang po? Wo, dalang. Aduh, lah kok aku ora tau ngerti le mayang. Wah. Aku rahasia kali mayang. Pemilihan umum. Ya, 5 tahun sekali. 10 tahun. Oh, 10 tahun. Tresno tulus. Terus nadyan ing gubuk Engeng. mor. Wis baleni ora. Engeng iki apa? Tresno tulus. Nadyan engeng. Ingin apa? Enggak. Ingin apa? Apa? Tresno tulus. Mbok sing total ngono lho. Iki wis total Ngene, suarane. nek arep pengen ngene ya ngene, Iya. ora ngene iki apa? Ngene. Sanepon. Apa? Kode. Kodene piye nek ngono iki? Kurang ajar. Tresno tulus. Oh sapa ngerti? Kowe iki sing totale main. Sapa ngerti esuk iki disiarke streaming ki 15.000 wong sing nonton. So nek ngerti dilalah sesuk bengi wayangan terus anu mawon. Bintang tamune Tatin karo Kiswan. Lho, mundak to bayarmu? Iya. Mundak sudo. Ah iya. Tresno tulus. Tresno tulus. Nadyane. Mbok aku nang kene lho. Bukas moro. Iya, Teng, iya, Teng. Soale kowe ra nek ra digagas Tin, soale sing kulino nembang gubuk asmara kan Ika. Nggih. Aku kagak masuk ya. Kagak masuk. Wah. Soalnya kamu sama dengan istrinya kok. Iya. Sama yang di rumah. Jarine muni kaya ning omah kaya kulkas muni. Ora, Ding. Ora. Heeh, Mbah. Ya, ya. Apa ora? Neng piye? Lah aku mana dalange nek rungkon mulai ya urung. Iya. Iya, Pak, mulai, Pak. Mulai nanti. Iya. Ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Nih, Aku tak nggo ndelik. Aku terima ana njaba. Ora iso. Wong jejer kok nang njaba. Iya. Iya, Tin. yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak golek. Yo, joget.
sithik wae. Aduh. Ora rumah saku kok joget Rawangun kok ya pedene. Kowe angel lho Pak wong pedene. Ora aku nek kowe iki ora pede, mbiyen ndek cilik kokean mangan jangan bung. Dadine apa rai gedhek? Oh. Radi isin. Lah kowe duwe ra? Ora. Ayo. Ada isin ora mangan tenan kok. Ya diteruske. Cari duet. Nah, cari duet. Ora apal cakepane. Rapal ya tak bisiki. Rasa wis nganu wae jenenge Kiswan joget wae wis apik. Alah. Apik. Elek. Elek mbangane ra ono sing joget. Iya. Raga tuwa. Raga tuwa apa ya? Tuwa kapuk ya. Tuwa kapuk ya apa? Dhuwur mabluk ngisor sik ngamuk. Ya, kapok ora. Wis tau. Apa? Tau. Kowe njaluk diamuk wae. Eh, Ra sudi. sudi. Gak.
Oh. Ayo. Senenono dang. Ah. Joget engko nek nganggo glundung barang. Wis menggo. Piye, suntik apa? 500 suntik. Enggak. Apa-apa kok dijolke dhuwit. Ayo kuwi cah dermise ramane. Muni watuk dilokke mbok nganu apa ditambani. Nih 200 lho. Anggepe aku ki bapakne kowe iki. Apa-apa kok njaluk dhuwit. Iya. Kono mbok ngelih aku kono golek-golek mie ayam. Ya kene dit. Lho. Ya mangga ya. Tadi cakepane ilang aku. Tergoda aku ya. Aja kok kowe tin aku sing wong lanang kowe jijik kok. Monggo saka mburi lho. Delok ndasele. Sing ngarep gilani tenan lho mendelik-mendelik arep melet-melet ke demit. Nyucup. Apa wani ye? Wani. Kok sawa-sawa tok cucuk. Ae. Sawa-sawa ya. Bener Pak nggih. Rumah sawa-sawa dicucup. Dek malah ngaku ae. Edan. Wis ngono nang omah nggih siap-siap ya. Lenggah, lungguh ayo. Wah, kula angsal sawer. Wah. Entuk sawer pira kuwi? 300 juta. Hah? Pira? 50.000. Ya ora apa-apa. 50.000 panjalukan lagu to kuwi. Oh, njaluk lagu kowe. Kudu aku. Tuano gleling. Ayo. Nggih, oh iki engko pas gara-gara sing diaturake. Ya, ora apa-apa. Lho kowe kok lenggo ki yakone sapa? Nyo, tak tambahi 50. Ngadeg meneh karo bojomu saiki. Wes, men diintegrasi ning dhuwur panggung. Mbok patos sik cilik, Pak. Apa? Sing cilik. Sing cilik piye? Ya, Kok padoke sing cilik, goleke sing cilik. Maksudmu sapa? Watan. Prastiwi apa? Ae cilik ning gedhe. Ora kok ya ro bojomu men serasi kok ya. Men kowe iki ketok ro bojomu ketok sakinah mawaddah warahmah almarhum. Sikile sakit, Pak. Apa? Sikile sakit. Ayo sing joget kowe bojomu nembang kok ya. Ayo tulungi. Dialah. Aduh gayane. Ikhlas ora? Ikhlas ya. Leman. Yo. Gendong. Ora. Cepat tak gitu. Awas cekungan. Ya. Maju ngono. Rumah saku kok. Ayo kaya ngono kuwi wong sing jere dadi manten umur 2 dina nah jeglongan Dik, awas Dik jeglongan hati-hati ya. Nek suwe ya jeglongan. Kesandung ya matane. Piye mau seneng? Seneng. Bloko aku. Ayo blok apik kuwi. Bunga ya? Bunga. Oh, nah aku Apalagi? sing kene piye? Saya seneng. Jaremu pengen sing cilik. Ora kok Bu men keguyon. Ora. Pengen sing cilik. Lah sama dia sanane ya. Aku jenenge kok anane kuwi ya salah. Salah. Anane ming kok ngono kok yo anane wae. Karepku ki sing wedok sing ayu dhewe niki ngoten lho. Ora iso wingi kene kowe yo ndelok wong numpak miyo yo. Ikan. Tak foto ya.
Kene. Difoto kena bane tok senenge Raja Mak. Iya nembak ya. Jare sok neng Gubuk Asmara iki karo sapa? Ngotorke. Hah? Mun cerita-cerita. Cerita-cerita. Ping pira? Ngelak. Oh ya, ngombe apa? Cerita. Lek ngelak iki ora kesel kok ndredeg. Kene ya meng ngono we, langsung Wedi. langsung ndredeg. Ndekno ora. Bang. Piye pet-petan? Petan. Ndasku pet-petan. Apa ndase dilangi? Ganti dulu. Dingil-dingil. Iya, guys. Ngersake napa Pak Seno? Lah ya manut bojomu kok. Apa, Bu? Piye? nembak Mau apa? ning kono aku ning kono ora ngono kuwi. Ya ora apa-apa. Wong kok aja ketok alus nang ngarepe wong. Awake dhewe ngene iki asline romantis. Ngerti ta romantise Werkudara karo Arimbi? Werkudara kan nek undang Arimbi polo diak. Wah, aku ora mbok polo. Wah. Ya polo. Ma. Ya ngono, rencana ngono kuwi. Ngece kalau. Ora kuwi. Sakit sukune tesian. Iya. Pincang esak. Ah iya. Mula nek nyikat kira banter-banter. Apa? Nek nyikat aku kira banter-banter. Ah, semoyo terus. Ya wis Bang. Lah ya ngene. Wis, Lembang. Ya padha-padha kesele kok ya. Iya, ben dina nyambut gawe kok. Ah. Ora kelingan zaman biyen to. Stop. Stop. Stop track. Ya. Oh, macret. Stop aja. Ya Mbak Ayu nembang apa? Banyuwangen ya kena. Waduh, saya aja sekeras-keras Oh, anakku yang nggo ngajar bojone sing kurang ajar ki tembangke Banyuwangen sing keras mendheke gedabikan le joget. Iya. Nggih, joget sing apik lho ya. Nggih. Orang lanang wedi wong wedok. Nah iya. Kowe nek ngerti nek pas ora mayang no, oh memelas kuwi. Iya. Pripun, Pas ora Pak? nyambut gawe ning arep lawang aku kathok kolor ireng kae culuk lambi. Tengok-tengok begogokne kilang. Mangan, Pak. Ngono karo di apa diuncali cowek isi sego kae. Mangan. Mboten nggih, kula niku. Boten sae niku. Oh, aku ki sayang ya Oh, sampean ya. iya. Goreng kendhok, Bu. Ngono wis. Bojone nang mburi kluthak-kluthik bareng dicepake ndoke cilik kae papat. Iki ndok apa, Ibu? Ndok cecak. Pun alhamdulillah niku. Cecake sih gelem ngendok. Bang Dok Kebo ya. Ya. Mamyet. Ayo lek ngajari kae. Kapan? Mula kowe iki sesuk nek yu ayu. Nggih, Kowe Pak. sesuk nek Pak nganu ngopo-ngopo iki kacamatamu aja dicopot. Lah keng napa? Lah kuwi dimanfaatke banget kok. Kowe nek nyindeni awan kae kacamata dicopot terus genak-genik karo kowe. Terus guys, kowe iki dingerti bojomu. Ora nggo kacamata lamur. Oh, ngono. Oh bojo kula iki nek bar madang kupinge sedarungan. Dadi rada wek ya wis bebas. Ya. Iya, iya. Mamyet. Mambiat mayon eman sowarane gandeng pelam ya
Lah nek Banyuwangi iki ya modele ngene iki. Ayo kae kode. Lagi ngunjuk e. Muncrat. Ora apa-apa. Ye, saya waras ta, Pak? Sih, waras. Waras. Ora. Nyaram biai. Awas. Jelas lho. Kena tangane Denko. Kok aku cemburu nek ngematke Mas Den. Wah, iya. Ah, iki ya cemburunan. Iya ora positif kok ya. Noswan tara. Mau kaget aku. Kaget tenan. Waduh tenan. So nampa 75 wae kowe. Ah iya ta, Pak? Embuh. Kompak to. Pianyu. Yuk. Wangi. Nona. Iya. Ah mengelengke nek lali. Kaya rumah tangga aku neng ngene krungu muni. Kene. Sing wedok muni iya. Ngeber apa? Kowe iku ketonto ngono kuwi. Sing siji ngene, siji nyekel tidul. Lan kedul halas ngopo kuwi? Siap-siap juga. Oh, aja dhuwur-dhuwur lo ya. Iya, sen aku anu. Isen duwe. Sen. Oh. Sen. Arep tenanan iki pokoke. Yo. Kang Kaliwiat Lewiat Wes. Kayak singgetan ya carane anu. Pelambiangan Joget ya, Bu. piye? Joget. Oh. Pelambiangan Ya. aja takut susah senangkan ti tanah Kita buane dadi suda-suda tabuhane. Biyen. Sudane. Angel jogeti. Ayo Banyuwangi iki ngeber. Ku meliareng Ku meliareng taman Kota. Iki ngopo ya, Pak? Ora bacotke kaya. Sarinuswan Tara Ya, gerajakan wae to? Inggih. Ya, mangga.
diaturake ya. Gerajak dan
Tak omong itu. Aku kelingan soleh Parangkusuma kae.